Alhamdulillah dalu punika saged pinanggih sedulur-sedulur ingkang mapan wonten ing ndi Dik? Gandong Serengat. Gandong Serengat. Heeh. Niki jujuk wonten dalemipun panjenengane Bapak Harbudiono utawa Pak Budi kelawan Ibu Indrawati. Oh nggih, kagungan kersa menapa? Manten to? Ngunduh manten. Sing bener ngunduh manten Mas Yuda. Leres nggih. Nek ngunduh mantu kira sing diunduh mantune tok. Nggih. Demi kelengkapan ngunduh manten. Dadi manten sekarone saka daleme sing putri diunduh ana daleme diboyong kabeh. Alhamdulillah didongakne mugi-mugi dados keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Amin. Enggalo pikantuk momongan sing putra soleh putri solehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Amin. Iku sing penting ndongakno manten. Aku nu wis eruh aku mau awan mone kene Pak Budi niku rencang kula. Bolo apa nek karo kowe? Gaple ning buritan ngono bengi karo aku kene kono kene. Lho nun saya Pak Budi to. Niki ta Pak Budi biasa koperasi to. Biasa koperasi to. Lho kalih kula kentel no kalih kula niku. Weplek. Alah lho kopi niku lak mboten kula sing damelaken apa diminum. Ora tau diombe Dik. Kopi sing gaekne aku. Pak Budi, Pak Budi. Daleme lak niku ta? Matane. Goblokmu kae lho sing kagungan kersa daleme kono kae lho. Lah ya berarti ngene, ngono lho maksudku ki. Wong ora kenal sok kemenal ya. Aku pokoke seneng pokoke lek nang omah ngene iki sok nang Bos. Piye seneng? Sok kaya omah cagak gedhi-gedhi mesti rokok enak-enak biasa ngono. Rokok apa? Lho kowe perong dikeki. Urung dikeki kok aku. Padha goblokmu, urung padha dikekine kok ngomong kowe iki rumangsaku. Kene padha-padha iki nunduh manten ta, Bas? Nunduh manten. Alhamdulillah dongakne keluarga sakinah mawaddah warahmah. Konsep utawa resepe gampang. Gampangnya apa? Ora usah gampangne perkara lho kowe saiki. Manten ki angel lho, selawase lho. Sepisan kanggo selawase. Nah. Konsepe gampang cukup ndelok daharan utawa panganan sing disuguhne kuwi wis kenek kanggo nuturi manten. Jajan-jajan wi? Jajan-jajan komplit sing ning nggo lengser sing ning piring kuwi kanggo nuturi manten wis kenek. Ngen Pak Budi ya? Iya. Apa ae? Nang kono enek roti. Terus enek jenang. ana. Terus enek wajik. Wajik ana. Terus bunder-bunder kue bolmu. Bolmu diengkulmu kowe. Lu itu kalau Jakarta lu gue, kalau Jawa muku. Jadi Kue bolmu itu bolu Dik, ora enak bolmu. bolu. Lah, Iku tegese kena ditegesi utawa kena diartikan khusus kanggo temanten. anu Dik, pertama mau apa Mas? Roti. Roti. Karo mara tuwa kudu sing gemati. Oh iya iya. Manten iki karo wong tuwa kudu sing gemati. Oh, gelem anake ya kudu gelem wong tuwane. Ngono ya. Ngono ben rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, gelem anake ya kudu gelem wong tuwane kudu sing gemati. Roti masih Mas. Roti. Terus bolmu. Alah. Apa loro apa? Jenang. Jenang. Manten wedok kudu iso ngajeni karo sing lanang. Wah, berarti Masih to koyone akeh sing wedok, tetapi dalam rumah tangga kepala rumah tangga adalah seorang suami alias wong lanang. Wong wedok kudu ngajeni wong lanang. Jenang. jenang. Nomor 3 apa Mas? Roti, jenang, wajik. Wajik. Wajik ki ya nek artine. Wajik wonten. Wah, artine apa, Cik? Wajik dadi wong lanang kudu wani jijik. Wah. Demoki telek mendina maksudku. Iya aku gak ero. Ngawur tok percil niki sing mati gak iso ora tanggap kowe. Lah ya piye? Tegese wong lanang wong omah-omah bale wisma mesti lak duwe putra. Dadi wong lanang kudu sok gelem nyalini popoke, ya kudu gelem ngedusi anake, kudu gelem dulang anake, artinya wani jijik. Wani reget. Wani reget. Heeh. Wong anake wong loro ya kudu bebarengan. Bebarengan leh gula wentah dik percil. Walah berarti ra wong wedok tok to Bas. Ora wong lanang ya kudu melu. Wong gawene wong loro. Heeh, gawene kan wong loro. Terus mari kon lha marang tuwa. Ge opo lek tuwek meneng ning omah? Lha kon ngopeni anake dhewe lho apa to? Dhewe tanggapan. Masuk ora? Cocok. Awake dhewe tanggapan terus anake. Ya kene marang tuwa. Dadi mbane meneng ning omah tengak-tengok. Ngono tukang rokok 76 seneng, Dik. Ya nek marang tuane jek urip lah nek wis gak enek. Ya gampang no, dititipne tukang penitipan sepeda. Terus pasangi kelumbir ngono ya. Ora ning ngono wajik. Berarti wani jijik. Wani jijik. Terus kowe niku wau kowe bolu. Bolu.
Bolu tegese wong urip aja nganti mlebu bolongan telu lan kudu mlebu bolongan telu. Jangkrik omongan Angel apa iki. neh iki. Wong kon mlebu terus ora oleh mlebu jane Lah ya kucluk. mlebu ra entuk, metu ra entuk. Lah iki Mas. Lah ya Kudu mlebu bolongan telu ning aja nganti mlebu bolongan telu. Niki ngilmu tuwek niki. Masalah. Ning jeding tiba ping 5. setruk kuwi goblok setruk kuwi. Kuwi setruk wong tuwek. Niki ngilmu niki. Kuwi piye to Mas kok iso mlebu kok ora Tegese mlebu bolongan telu sing siji mlebu bolongane pawiyatan utawa sekolahan. Kuwi harus. Harus tegese dadi wong kudu cerdas, kudu pinter, kudu lantip pikirane. harus berpendidikan. Berpendidikan. Oh ya bener. Eh. Ki sing kudu bolongan dileboni sing ya. siji. Sing dileboni nih apa nih? Bolongan sing loro kudu mlebu bolongane utawa lawange masjid utawa pondok pesantren awit ing kono dununge Panembah. Edan yudo meletik Sah kene kok dagelan soleh padane. Ya Dek, ya Dek. Lah iya. Terus kowe nek kowe soleh kae senengane mangan iwak babi ya. Nggih, ora nggih. masalah. Lho kowe ndeknani wasu mbok badhok ning omahku iki. Omonganmu Sing soal. ndi? Lah nek kapanane ning kiwa anding kerupuke apa kae Mas? Masalahe mbok tawani. Oh ya mbok gaglak kae ngono ya ana. Nomor Niku. loro. Mlebu bolongane masjid. Papan pangibadah. Nomor Papan telu. pangibadah. Nomor telu. Kudu gelem mlebu bolongan utawa lawange wong tuane dhewe. Contone, Dik. Tegese karo maratuwa karo wong tua kudu sing rukun, kudu sing berbakti karo wong tuwa. Edan. Niku. Beh. Ora Takono neh mumpung petok aku. Iya Mas. Terus sing ora oleh dileboni Sing apa? ora oleh dileboni sing nomor 1 bolongane rumah sakit. Lah nyapa ora oleh mlebu rono koclok apa piye kok? Lah tegese wong kudu sehat, Kudu aja sehat. nganti lara. Oh, iya bener. Men betul. sana in corpore sano di dalam tubuh yang sehat terdapat usus, rempelok. Kowe rumangsaku kok terdapat usus. Itu. Terus nomor loro. Aja nganti mlebu bolongane maksiat. Weh, lagi. Contone, Dik. Kafe-kafe, diskotik. Wah, masuk purele apik-apik lho daerah kene iki Mas. Ngaruh kowe. Urung tau mlebu-mlebu sik. Mlebu sik. Kowe ngono iki jenenge menjatuhkan harga diriku sebagai dagelan pondok. Pondok bersalin nanti mbok omongne kancane. Mbok bolak-balik pondok apa bersalin. Paling tidak awakmu kudu iso gandeng karo sapa musuhmu sing dicek lawan bicaramu ki sapa dagelan pondok Iya, Dek. alias dagelan soleh Iya, Dek. bersertifikat santri. Iya Dek, ya sepurane lah anu anak kowe. Rupane kaya kijing. Bene kersane. Niku. Ancene yo Sing nomor telu. Nomor telu. Aja nganti mlebu bolongane penjara. Wah, iki. Tegese wong kudu taat hukum. Malah ora usah mbok paseh-pasehne wis ero aku. Niku, Pak. Ora apa-apa to, Dik. Apa nasi Lah, tok? lah bolongane omahe rondo ya ora oleh dileboni lho mangsamu. Digrebek bosok kowe. Ora ning ngono aku iki. Rondo tapi nek wis anu. Kowe apa njajal resepmu? Ora nek resepe wong aku tau pegatan apa resep apa lho. Ngomong Yo, ki paling ora kok dupe wis tau pegatan ora ning sharing, belajar bersama. Sering awakmu. Dadi omonganmu iki dirungokne karo piyai akeh. ora usah dirungokne omong aku ora genah nek dirungokne lho. Lah ya kudu iso to. Lah manteni sementing apa to manteni ya roh dhewe ning kono lungguh kuwade meneng ae ora usah pencilaan. Wis cukup ora usah diomongi neko-neko. Lah ya kon piye wong dadi manten iki lho Mas kon nyonto apa? Ya kondang meteng nek wis cukup to, Dik. Sing penting iki turunan saiki. Lah apa ya nggur meteng tok kok iso. Lah karepmu wong manteni sing penting apane jajal? Ya sakinah mawaddah warahmah ayem tentrem uripe lancar golek rezeki. Aduh, sing penting urip goblok. Lah mantene Iso urip, buang. Lah apene bongko lah mantene bongko apa iso sakinah mawaddah lan warahmah. Enggak iso sementing mantene urip sik karo waras sehat. Berarti sing penting lho, urip karo urip waras sehat. Lah masa ya sehat karo urip tok terus golek rezekine piye? Lho, ya kok delokno gampang, pomone angel golekane ya nggo dutugel. Ngono ae. Penak-penak karo Oh jenenge maksiat we dicekel Pak Sipul. polisi ora enek sipul itu ndak ada. Lah cekel Pak polisi ora bener Wong nuwun sewu lah awakmu apa roh manten roh apa ora kowe? Ya ngerti manten yo ngene kita sing jenenge manten. Wong mesti nuwun sewu manten nek mesti golek dina. Nggih ta? Jon. Dina karo manten iki dhisik endi lah? Ya dhisik dina. Lah dhisik dina ki tegese apa? Tegese ya dina ki Mbledas utekmu ae jajal. Lah umpamane kowe ngomong kok dhisik manten lah tegese apa? Lah dhisik dina terus apa kok nyapa kok manten karo dina kok dhisik dina iki sebabe. Lah sebabe kan anu awit tanah saka Gusti Allah. Aduh, iya bener. Kuwi bener ning dinalar lho, Dik. Kuwi tegese Ya, apa? Ya manten karo dina dhisik endi ya? Dhisik dina. Lah sebabe dhisik dina
Mergane nek manten. Lah, alah kuwi cah paute ngerti kowe omong ngono kuwi. Ya dhisik manten. Lah segese apa? Mantene digolekno dina. Lah alah kuwi hitungan opo? Dinane sing gawe Gusti Allah. Aku ki dagelan soleh, Dik. Kuwi aja pondok iki nggonku. Idone kok bong sesuk. Ngomong ora genah blas. Wong manten karo dina ki ning ndi lak sing biyen kuwi dhisik manten. Yo sisik dina, Dik. Manten. Lah kok iso lho? Manten ki manten lanang karo manten wedok padha senenge. Seneng manten lanang ya seneng ning manten wedok. Seneng ning tengahe tanen dumadine dina Senin. Seneng neng tengah tanen Dumadine dina Senin. Lah wis seneng ning tengahe tanen manten lanang karo manten wedok golek selo-selone ning tengahe Kelasa. Dadine dina Selasa. kok ya enek benere ya. Pondok, Dik. Soleh. Bocah rupane kaya diesel ne kok ya. Mari ngono manten lanang karo manten wedok nuwun sewu Mbok. Manten lanang karo manten wedok rebutan pengen ndang bobok. Dadine dina Rebo. ngawur lho tapi ya pas. Salah ya ben. Penting menek dhuwit goblok. Ngono lho. Mari ngono manten lanang ngejak kemulan sing wedok mengkis-mengkis. Lah dalah iki lho. Angel iki kandhanane bocah iki. Ya iki pas nggone aku ra seneng aku. Harga diriku sebagai dagelan pondok jatuh kingko. Sik tak omongi awakmu. Kowe nggawake kaya ngene kletak-kletok untune kancane tak tapuk lambemu tenan. Wis pirang dina lah mu. Mendingane mak cetok ngono kowe. Lha akeh kaya ngene lho. Akeh kaya ngopo? Lah kaya ngene terus biasa orang ngene terus ngene kok. Ya men wis tugel papat ya. Wah, Tak genepi 5. karo mangsaku. Lah kowe omonganmu saru lho, ora enek jeluntrunge lho kemulan karo mengkis-mengkis. Iki pindho lho goblok kowe rumangsaku. Ora ning ngono kemulan. Maksudnya kemulan ki sing manten lanang iso ngrungkepi keluargane. Sing wedok ki mengkis-mengkis tegese mengkis-mengkis ki iki lho, Dik. Iki lho kayamu iki. Mosok gayan ngene mengkis-mengkis lho kowe. Ya mengkis-mengkis tenan lho sampai boros kowe mesti nesu karo bojomu. Iki ya mikir tenan wong wedok iki mangsamu. Lah gayan ngene tok kowe. Paling karo Maido. Loh, ya wong wedok ki biasae ngono kuwi, tapi ki tenan lho, Dik, pikirane tenan. Njaluk kayane sing lanang. Iya no, mikir. Direwangi mengkis-mengkis. Iya no. Buka wijane kerjane ning Bolo apa ning Polowan? Lah, kowe rumangsaku ki aku pondok. Kowe rumangsaku. Mari ngono, Dumadine dina Kemis. Mari ngono sing lanang jempalian sing wedok mlumah. Lah iki aku gak seneng nek iki pindho iki. Iki nek ra tak bungkem kedawa-dawa iki. Ada dah. Tak perkes tenan, Bang. Anu apa ki cepoten sik anakmu. Letak. Lah malah diwalik. Coba walik. Kowe tak tuwabuk. Ora wis ta. Kowe lak wis Kemis, mari kono manten lanang jembalian sing wedok ki mlumah. Oh, apa? Maksudnya jembalian iki golek kaya lho, Dik, kaya ngene iki lho, golek kaya jembalian. Sing wedok garek mlumah. Endi Mas? Njaluk. Lho. Ngono dadi Dumadine dina Jumat. Ngono lho. Mari ngono diusap terus metu. Lah iki lho sing mari aku gak seneng. Iki lho aku. Balik lho kowe ngono kuwi. Gak iso mbekang. Gak iso mbekang. Gak seneng aku. Maksudnya diusap Harga diriku lho sebagai dagelan pondok jatuh. Gara-gara kowe muni ngono kuwi. Maksudnya diusap terus metu lho, Dik. Apane? Diusap pikirane ben metu. Rasa diusap nek garing lak nglentek dhewe. Ngawur kowe iki. Maksudnya diusap pikirane bendang metu nalare urip mandiri ngono lho, Dik. Sing diusap Pikirane iki lho badhe diusap sik ben metu nalare hidup mandiri. Dumadine dina Sabtu. Berarti sing diusap ngek. Dudu anu. Apa tak tapuk lampimu tenan. Ya iki, maksudnya diusap pikirane bendang metu kepalane. Kepalane diusap bendang metu pikirane nalare iki bendang metu. Dadine dina Sabtu. Ngono lho. Setelah Sabtu akhirnya Minggu. Apa kuwi? Tanggal abang no. Koperasi tutup biasa Pak Budian. Ora kaya Sabtu Jumat mang lho nyapa? Minggune lho apa? Minggune ndek iki lah, ndek iki wis minggu. Iki saiki Senin. Artine lho blok. Artine tanggal abang. Kucluk kowe diomongi tanggal abang. Lah ya padha karo Sabtu. Emoh, aku gelem-gelem tanggal abang, gelem kuwi ra gelem ya wis. Pokoke minggu iki artine tanggal abang sekolahan prei sembarang tutup. Wis. Minggu abang tanggale.
Ora iso ngartekno minggu. Gak iso. Minggu iki marang tuamu wedok ka lho. Sing ndi ta? Angger mingkem ganggu. Loh. Kan untune merongos ngene ta. Angkrek kok marang aku merongos kowe. Masa mbok walik to Dik biasa aku lho kuwi. Malikan kok rumangsaku ora usah kuwi wong awake dhewe niki beteke iki menghibur para warga masyarakat. Pak Budi terima kasih. Adu-adu awake dhewe tetekane kene. Ditimbali. Matur nuwun. Menghibur para warga. Ben taun Dik kene iki wayangan. Masa Agek pisan iki karo awake dhewe koke. sampean ping pinten? Pisan iki. Lho, pisan sampean. Kula nggih sepindah niki. Ngaten. Sampean sing telepon sapa? Pak Budi. Sampean? Sing Pak telepon. Budi. Kowe? Pak Budi. Lah kok kena sing telepon? Loh. Lah Kowe iki malah urusane sapa, piye iki? Kowe malah Segenane lho, Cil. Kowe Dadi malah apa-apa kan padang arep. Sik tadi sing ane piye to? Ngapa? Ngarepe lho kawitane lho kok timbang kowe wis kadung lucu kok medun saiki kok. Ora oleh ngono kowe. Nun sewu jenengan sing nelpon sinten Bulimbut nun sewu? Pak Budi piye, Pak Budi. Kowe sapa, Cil? Wis apa? Pak Budi. Lah Mbak Lucy bareng tak Sampean sinten? Mas Kangko. Oh lewat Mas Kangkong. Kowe? Aku Pak Budi langsung. Lah kok gak ditelepon Pak Budi lho? Lah nyapa telepon awakmu iki lho? Lah kok lewat ditelepon lho? Lah kok pengen ditelepon apa ora? Iya pengen. Lah kok duwe HP apa ora? Gak. Loh, lha ora duwe pengen diteleponi. Lah tapi kan tanggoku duwe, aku diceluk. Kowe iki taun pira uripmu iki? Kowe ketoke lairmu iki taun 70-an kowe iki ketoke. Lah angel lho Dik ning daerah nggonku iki gak eneke telepon. Lah aku lah daerahku Banyuwangi Ngene lho Dik, carane piye to Dik ngono kae? Ya dicekel cek ngene to, apa kae lemune tilik. Kowe duwe HP apa ora? Ora duwe. Kowe tuku telepon. Omah. Telepon Omah. duduk to? Sing kotak. Kotak. Ya kae kan iso mbok encepne to, Dik. Encepne ning ndi? Mripatmu kok goblokmu tak tawapuk tenan kemalan. Ya lara to Dik mripatku Ya, seneng nek kancane terus. Gue teko Bulimbuk ya dicepne ning kotake HP kuwi. Kotak HP, Kan terus? kan nenek danganan. Danganan. Dicekel cek, mari ngono diangkat. Diangkat kek ndi? Dikekne ning baskom digodhog. Goblokmu. Lah kula anu umup apa Dik engko Kowe suwe-suwe. tak tapuk tenan lho kowe iki. Kowe jane desamu apa to kowe iki jane? Lah cara yo jenenge wong anu lho wong Iki lho gagange HP kae lho les muni tilililit Dikejahi. dicekel cek Cek. diangkat ditemplekne. templek nanti. Neng meneh weteng ngene lho ben kemerucuk wetengmu lak luwe. Iki lho kuping lho goblok. Kuping. Lah terus Bareng ngono terus. muni yo. Muni piye? Jangkrik ngono ki. Masa terus ngono pamo Pak Budi sing telepon tak angkat. Pak Budi, jangkrik. Halo, Lah assalamualaikum. jare jangkrik. Aku Aku wong ora tau ngono Gak kuwi lho. momen karo kamu gak. Arek Dik jajal nak paman aku nang omah tunggu telepon lho, Pak. Nah, umpamane terus aku telepon. Mas Yudo nomornya piye kae? Ya titit telepon. Titit terus diangkat Pak Putih tek. Muni tut. Loh, kene kono ora usah tatet-tatet. Lah, Awakmu ki muni dilililit. Oh alah. Hah. Tut. Tilililit. Loh, ora usah muni, Dik. Ngene iki langsung angkatan wis iso. Sing diangkat apane? Mbokmu lah angkatan terus bacoken. Tau apa? Telepon. Ya, kowe ora tau roh. Ayo, Anon saya wajar nih. ayo Tang, ayo cek ayo. Cek. Loh, kok nyekel geni ya susu kowe iki. Lah iki telepon. Cekel biasa cek terus ngene lho. Cek. Ayo. Halo. Sinten iki? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Lah kuwi banyolan lawas kuwi. Dadi yeting aku. Kuwi banyolan lawas goblok. Lah piye to? Aku terus muni piye? Halo, niki Pak Yudo. Halo. Pak Yudo niki. Nggih, niki saking salah sambung nggih. Loh, niki saking sinten ngono lah awakmu duwe HP. Kula duwe HP niki sinten? Niki saking sinten? Kula Pak Budi. Wah. Aduh. Ora usah guyu. Wase iki apa guyune iki? Miku lho sampai pecah kowe mbok guyu. Lah piye? Langsung. Lah ben akrab kok. Ben akrab. Sinten niku wau? Pak Budi. Lah, Lah, pales lho guyumu iki rumah saku. nggih Pak Budi. Niki bahasa Pak Budi. nggih. Wonten dawet? Dawuh, Dawuh. badhe ngersakne jenengan, Mas. Tanggal piro Pak Budi? Lah, nggih benjing. Kalih sinten mawon? Kalih Mas Kangko. Niki kula kalih Mas Kangko lho, niki lho tiange. Niki Lho, lho. ora usah mbok kula saiki enek video call. Sesuk tak tukone HP. Niki gak kena to, Dik? Ora kena. Pun Nah, mboten catetne to, Dik. Iya nggih, benjing kula anu sanjange piyambak sesuk tak tukone HP ya. Men tambah modern zamane Nggih. saya maju ngendak ketinggalan zaman. Nggih, nggih. Ini gaptek ya awakmu. Nggih, biasanya aku kirim layang kok. Surat-suratan. Samene taun nek kirim layang opo ya enek kok rumangsaku. Lah nggih. Mbak pilih niki jan sindene Dik. Piye?
Luar biasa jenenge Dwija Laras wis peng-pengane para pengrawit, peng-pengane para presiden, pucukane wisan. Mosok ta, Dik? Liyane iki wis. Pokoke darah kene iki, Dik. Darah kene iki dalang-dalang darah kene piye, Dik, umpamane? Ya entek to nek musuh Mas Kangko iki. Wis ta pokoke awake dhewe karo Dwija Laras kan wis anggota tetap. Masya to nek dalang liya ngebel dhisik, tetep dibelno dhisik. Dhisik kuwi Dik di anu tampani. Lho, piye to maksudmu? Maksudmu piye to? Kowe melok kene apa melok sing dhisik? Melok sing kene tapi. Nah, ya ngono lho. Pokoke jiwamu ning kene ya, Dik. Iya no, anggota ya Pak ya. Berarti apal kabeh berarti. Ya apal kabeh to iki. Bu Dwi, garwane Pak Kangko. Lho, ya roh no lho. Ya jelas to iki nek gak salah asmane Mbak Alah. Sapa Dik jenengmu kae? Mbak sapa? Wiwi, iki nek gak salah omahe endi Dik kowe? Iya ya ngomong. Caruban. Lah, terus sebelah iki sinden iki aku sing sering kulinawor. Apa? Iki nek gak salah jenenge anu sapa Dik jenengmu kae? Sapa jenengmu? Bunjung. Bunjung. Ini gak salah omahe daerah endi to omahmu kae? Semampir. Semampir. Lah ngawur karo masuk ki Blitar. Blitar. Terus iki Sapa? bulldozer. Ya ya ya. Roh aku. Ponorogo. Ya ya. Terus sing kene. Ki. Wih, Mbak Gurame. Patin. Ya. Nila. Nah, terus Iki. Sapa? itu besarnya Blitar itu namanya. Mbak Saurunge Mbak Lucy teko mau sing daraki Mbak Lucy ki sena kuwi daraki ibu. Nggih, Mbak Iret. Suwalame mah, monggo Mbak Lucy. Mbak Lucy dereng dugi. Wah, tiwas kemayu wis nah. Iki. Mbak Isna. Mbak Isna kali setunggalin niki. Niki Mbak nek ra salah Mbak alah sinten Mbak? Salah. Kowe iso apa ora kowe? Sinten? Mbak Rini. Mbak Rini. Apal kabeh to kula. Nah, rombongan. Rombongan Basike ya beda-beda. Heeh. Wah, niki wonten Mbak Lucy barang ta, Oh iya no. Angel, Dik. Aku ndek nane suwi ra tau ketemu Mbak Lucy. Ya lak selama Wis hal-balal purung karo Mbak Lucy. sapa? Karo Mbak Lucy. Urung kok. Ya, Lagi kok. temu iki ya. Ngono iya. Nggih. Ora nyono Mas Perci. Nggih, pripun? Dalu niki Bapak Haji Sukron Suwondo ya rawuh. Lho. Bapak rawuh. Heeh. Wah. Matur suwun lho Pak Sukron rawuhipun. Temu di. Matane Sing dinten. Wah. Wah. Dik, jarene kowe ngomong dalang dientek karo iki jajal kuwi enek Ya dalang. tapi nek karo Pak Sukron ya menang Pak Sukron lah. Lah bapake lho, Dik. Masa Ngomong-ngomong ora ngono kowe tak pancing. lah pake karo anake masa yo tetep menang pake to, Dik. Ora ning ngono. Anake mergo saka pak Loh, kok. ora ngono aku entekoke piye Dik umpamane karo dalang lain. Entekno. Ngono lho kowe mau ngomong ya. Tapi Pak Sukron malam hari ini ki ora posisine gak ndalang. Deke nyewakno gamelan. Lho. Iki teko kono kowe. Iki teko kono, teko Solo. Jane aja ben disewakne jane. Lho, berarti awakmu omonganmu sing kaya ngono kuwi terus lenek. Lho, Sapa? lenek. Ya tetep padha imbange. Oh, ngono to. Ngono lho genahe. Nggih ngoten to, Pak? Ya takono karo Bapak to. Minggah ke. Mboten ora mangke. Takono to, Dik. Ya kayak mik, Dik. Om ndek wonten. Lujeng dalu, Bapak. Hah? Bongko ora kowe. Jel lho. Jel ndang. Ya mbok aku ora roh jawane kok. Jeng dalu, Pak. Asikron. Subhanallah. Ya Alhamdulillah. Allah, dagelan pondok etan kono. Kan itu. Poluan. Polwan. Alah, gone genggek wi. Gosok we. Dagelan pondok etan kono aku talat. Sing ngulang kiyaine wiro. Sapa? Ya Pak Sukron. Loh, neng nggon komplek iki tau dienekke pengajian. Pengajian. Lha kon nyuwun pirsa karo Bapak. Nggih, nuwun sewu, nyuwun dawuh napa nggih teng anu niku nate pengajian to. Mriki lho. Pae. Weh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah. Anak lanang kan. Mriki. Mangga-mangga. Teng gigil apa teng ngandhap? Omahmu kuwi mangga-manggane. Angel omongan karo Gede. Kene no, kene. Nah. Nggih. Dedek, Alhamdulillah rabbil alamin. Kualat awake Kene dhewe. kene. Kene dadi Jane awake dhewe paribasan. ngajeni karo Pak Budi. Awake dhewe iki angel nun sewu. Masalahe kan awake dhewe ora ngerti. Lho, Pak. Alah. Ngewah. Mbok bilih kula wonten lepat lho, Pak. Dados Pak. mbok bilih kula lepat kalian jenengan niku pripun nggih, Pak?
Dik. Makane. Kok angel ya Dik karo iki ya? Alhamdulillahirabbil alamin. Manjung kula pangeran Mas Persil. Kanggo mboten pinanggih. Kula wau rak matur Pondok Itan kono. Yang dinamakan Dandong itu kan bumi kelahiran Swargi Pak Sufyan Jawari Al-Hajj ini guru kula nggih Pak Lek kula. Nggih. Terus wis pas tumbule tutup nek jenengan tindak rene iki jatine yang desa gampangane pamatur cara ngene Banyuwangi pesantren lah. Oh, pesantren Cik ini. Dadi luar biasa. Kula nyawang sampean wong loro ki asline iki tampan surga. Amin, Dik. Amin. Surga lho, Dik. Wayahe. Dik. Enek wayahene, Dik. Dadi neraka no Dik Mas. Lho kok sakit wayahe pripun nuwun sewu? Ngaten lho sampean. Lho, lha iki wayahe. Awake dhewe iki ya wayahe ya rono. Nggih. Namun alhamdulillahirabbil alamin. Sampeyan ngomongnya apa? Nyiwakne gamelan? Nggih, betul. Raimu asun. Iki gamelane bapak. Tapi masa mboten disewani. Masa mboten disewani? Anak duraka ngono. Kowe ki bolong ngendi to Mas aku ki kok ya. Alhamdulillah ya Mas. Kula wau ndherekaken Mas Kangko ya walaupun meneh anak kula nomor kalih apapun yang terjadi ning nak nggih. Sing nomor setunggal Mas Kalinggo nggih. Mas Kalinggo. Sing anune dipek percil nika nggih. Ora usah ndudah mutiara kependem. Aku wis karo keluargane kene wis apik lho. Kowe rungono to, Dok? Nggih. Anakku nggih. Kowe wis ngomong anakku ngger iki wis aku alhamdulillah tak tapuk lambumu timbang kowe telu ra karo-karuan. Lah ngono kuwi. Aja merono-rono lha ngono. Mboten. Nyemoni dalange. Nggih, mboten. Aku sak plek karo kene. Iya, alhamdulillah. Jenengan matur mau dirase apa penghuni surga? Wayahe. Ngoten niku pripun? Lho, wayahe ngono. Nggih. Wayahe penghuni surga. Nggih. Nek salah, oh ya ndak sida rono. Wong awake dhewe alamate kan rono nek salah ndak sida rono. Nggih tan biyen ki proses kan Mas. Nggih. Proses suraken nek kawekasan ing nggo anu sekarang ada tempat ibadah dan ada tempat NU dan sebagainya. Nggih. Itu kan proses. Sampean wong loro bareng kan ya proses kan? Nggih. Mas Kangko bareng proses. Nalika kula cek mayang biyen Mas Kangko sik cilik ngene kuwi dhewe bapake. Oh, maten riyen nggih. Iya bapake mayang nang komplek kono. Cah iki nyanti to tak goleki kok ora enek. Sinten? Mas Kangko cek cilik. Cek Joko. Kelakuane koyo ngono kuwi sebeleh. Mulai cilik wis sembeling deh. Terus pripun ngoten niku? Itu kan proses Mas. Nggih. Ketoke Mas Kangko kuwi anu beling turunan kok. Iya lho. Hei, gak enak. Kula mboten matur. Kula mboten dawuh. Kula mboten matur, Mas. Maksudnya terus sadar ngoten lho kan. Proses Pak proses. Sambar mledek raimu. Aku gak ngaji nek kene iso ngono. Ngene masalah. Nggih. Nalika semono kan melu pake agi jejer ngono kuwi. Terus ya nek kono gimana daerah kono kan ya sing nonton ngono kuwi sakmene kae iki begengek kabeh. Biyen lho. Dudu iki lho, dudu iki. Nggih, siap. Riyen Biyen. Zaman sakmono. Zaman semono. Matur katen. Lagi anakku kan butuh proses, kalian ndak sekolah nyang Solo bebayani kan ngono ta. Nggih. Wis itu tak sekolah nyang Solo alhamdulillah ya dadi dalang alhamdulillah matur nuwun para brati Srengat anak kula sakmenika sampun kasembatan dalang sing letere Surakarta. Upamane ndak tak sekolahne dudu dalang Kangko, Gremo Kangko. Aku rawani bantah sing Lah wancane sing nyekel kertune kene lho, Dik. Iya. Lah kene ngejong terus kono, wah endi ya sing apik iki ngono mesti ngono lho. Yen tobat. Gerilya. Jen tobat rasane proses. Nggih, proses. Jalan untuk menuju kebaikan. Nggih. Itu Mas alhamdulillah. Luar biasa. Terus kula Pak nganggo klambi Cina macak tong samcong teh. Iki delok sing wae juragan. Nadamu lho. Kowe iki asline ya ora iso nyanyi. Cina lho, Dik. Chinese. Sekali judo iso ora? Saged.
Iki lho. Kembaramu melu rene. Ayo sing matang-matangnya dikebok. Iya. Dadi lek nyanyi ki nganggo nada to. Nggih, nggih. Alah, nyanyi nggih yo nganggo nada. Dalu minul ya. Minul ya. Para rawuh jenengan daya. Samya nunggang ayo bagya. Hajate Pak Budi wis nyata mahargya putra muga antuk pangaksama. Sawarane. Langsung lho kuwi, Dik. Langsung tanpa latihan tanpa latihan langsung. Lajenge tesih wonten. Ora kowe iki sapa ora wong loro iki? Lagi kesageten kok ditantang. Lho kowe takon aku iso apa ora? Sak sampean iso apa ora? Ya ora iso. Aku angkat tangan aku lak langsung angel lho, Dik, langsung. Alah, ya tekonake angel lho langsung ngene iki padha karo Nguyai Segara to. Percil musuhe ya yuda. Ting Membengi ora nate ngasuh. Tanggapan rono ya rono. Nyukupi kebutuhan ing keluarga. Besok bakal munggah suwarga. Amin. Amin. Kayaknya tadi lak wong bisa. Pak Budi lan Bu Budi. Nah. Pak Budi lan Bu Budi. Nadamu lho. Pak. Sis. Pak. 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 Iya, wangel. Mo sudah. Mo. Lah yo pancen ya kakange kuwi. Kowe iki lak iso omong karo iki jaimu ya iki. Nyapa lo melok barang kowe. Ayo, aja dijarak Mas. Mboten. Kuwi jenenge Basuki. Ha ya Le, Basuki ya jenengmu. Heeh. Kuwi nek wayang seneng karo dagelan ini seneng nek dilarani atine ngelokne. Oh, ngaten. Aimu empek biasa. Lek lara atine kuwi ya. Nek iki lho bocah enek iki lho. Cel, iki lho bocah enek aku ndak anu lho. Bocah ya enek lho. Dek. Aimu gak mburine lho, Dek. Beban. Ndah nek awake dhewe ketok njremumu ngene Dik. Kaya pege bocah. Isane muni ngono lho. Nah iya tanah. Awake dhewe iki pase penyewi wong telu lho, Cil. Nggih. Sae yang 3. Ngono ya? Nggih. Cara sing anu, prei. Prei yo ben ora yo ben lak urusake. Sesuk nemoni manten. Lho, nemoni. Lah, awake prei melok kono ya. Ya iya no. Wong nemoni manten melu badhok apa kowe iki? Alah masa 50-50 ra oleh. Tak taboki ndasmu tenan. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun wis luar biasa iki. Monggo nembang, jenengan nembang. Nggih, nyuwun berkah tembang karyane Pak Is. Rakyat Sunda dibawani riyen, Pak. Pelok pengasih Mas nggih. Nggih. Pelok pengasih. Lah iya. Iki momong pengendangku ya enak iki. Aduh, kendange Pak mesti sambi turu ngene iki. Tak jak nyanyumbang ya aku sambil apa Pak wis. Bener omongnya Mas Gede, bener. Dalang anyar seneng-senenge bawa. Oh. Dasmu besar. Boleh dibawa nggih nutupi kekurangan-kekurangan itu kok. Lamun sira pilih jatuh krami. Tembang apa? Alah, pocong ngoten. Nemen tenan. Wis, kowe iki sing anu macak ki. Iki kok iso tembang pucuk. Dandang gula, Dik. Kalian niku wau Pak Budi nyuwun nelagon temanten anyar ketipun wakili. Nggih. Mangke dipun aturaken.
Enggak guyon Mas Persil. Ini kan juga sabda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lek kepareng-paring dawuh ning tidak ada unsur pelecehan atau penistaan nggih. Nggih, leres. Untuk mudah dimengerti, mulai didadekne dandang gula. Karena yang hadir itu kan tidak semuanya nun sewu. Wamane ora kelas 6 kabeh niku satu kelas 5 dan bahkan kelas 1. Lamun sira angupaya garwa den pratitis pamilihe iki contonan golek bojo plek pertitis pamilihe itu ya pas ya pertitis niku napa ta pas ngono lho lah ya pas lah ya pas milih ya Mas heeh pas tegese dodo ya nggen dodo udel ya nggen udel oh lah sampai murat-marit ketabrak kita iya wong kerape pas kurang ajar udele nang cengel sepisan ya nggih sepisan bandanipun kabangsawan kang kaping kalih tiga ayuning rupa juragane gedhe Karang Pandan nggih Pak mantep lan kaping pati pon iki nyangkut sampean wong loro nggih tumungkul marang agama yaktiku dadi pedomaning urip Pak Kiai Ndulilak sing bunang kalungan niki ta Ngerti ora artine Ndulilak? Ndulilak niku napa sarunge kendhu line galak tunggalane ngamburine aimu malah Dek adem apa adem Mas serep selamat donya akhirat terjemahno piyambak Mas Percil karo Mas Yuda nggih siji bandanipun kira-kira bondo ki nggawa ketentreman gak nggih no iya nek bandane iki panggah sugih ya nek sampean panggah laris le ndagel ya nek panggah bergas nek terus gak payu oh nggih mboten berarti iya berarti enggak jaminan ya nggih mboten jaminan bah kok malah kaya rombongane dagelamu Mas lah nggih niki bene pas nomor kali nomor loro bondo terus anu Bekah Bangsawan Bangsawan ya Kalungguan iya Kalungguan enggak mesti tau kelungguhan iki enggak ketemu. Terus telu ayuning rupa. Nggih. Somben ya bakal elek ya Dek kita ya. Ya to nek tuwek ya elek. Lali aku. Duwi mantuku mbiyen cik melu aku cik cilin. Wah, masuk tok lho wis mbiyen. Saniki ya cik. Saniki tesih sae. Kinclong. Alhamdulillah. Anakmu sok calone lahir lanang nduk lek ra wedok. Amin. Alah. Wah, jenenge kok pasti ngoten niku pripun to? Doktere kalah lho, Dik. Doktere kalah. Dadi anakmu ben besok lah pasti lanang lah ra wedok, doktere kalah lho iki. Lha ya nek banci. Lho ngawur ya ora mungkin. Mesti lanang karo wedok. Amin. Iya. Rupa jangan dijadikan menjadi tolok ukur. Lah sing penting agama. Agama iki penting. Wis dadi apa anggere agamane kuat insyaallah kuat segalanya. Suara suling aku mandang suarane. Tuling kepenak unine. Unine mung renyohake ta renelan kentrung ke dipung suling sigrak kendangane. Suara suling kumandang suarane tulang-tuling kepenak unine unine wong renyohake barang lan kentrong dipung suling sigrak kendangane.
Sigra kandangane. Matur Mbah Nuwun. Pun Mas Kakang, nggih dipunlaksanakaken. Siap. Niki anak kula kekalih. Nggih. Pinara Mas. Oke. Nggih. Piro? 12 kilo lah. Nggih. Kok Karangjati kidule pabrik rok Apache ngene bae Mas Kangko. Amin nggih. Wis sanes bedal mampir ya, Dik. Ngarepe lapangan. Oh iya jenenge Starono. Kon ate mantene ping 3. mantene Mbak Retno nggih. Lah, Oh, Mas mantene Bayu. Mbak Retno. Iya, Bayu. betul. Terus anu toprakan. Mas Bayu. Nggih. Aku diapusi karo juraganmu. Nggih bareng ngaji nobake. Nggih. Munyuk tenan. Nggih, sebatipun Pak Haji. Nggih, matur nuwun Pak sampun kepareng berkahi matur nuwun. Nggih. Iya. Ketang tresnane karo aku karo kowe Mas Yuda Mas Pres. Nggih, leres. Bapak nadyan to sayah wong ora tau leren. Nggih. Meksa ya kepareng wungon lek-lekan berkahi Ya dalang ya ngaji, ya nemokno manten Sembarang pokoke Dik lagi. komplit. Lah sing angel ditiru kuwi Mas. Nggih. Dadi wis matur sembah nuwun. Jadi tanjakne warangganane iki. Sinten Mbak rumiyin monggo, nderek. Menika mau Pak Budi nyuwun lagon kula aturaken wau temanten anyar. Ya, Oh, nggih. Oke, sapa sing kira-kira mampu Iya, lan iso. siapa? Lagu temanten anyar iki sing ngendi iki ora ro. Mbak pilih kalih Menang-menang. anu sinten riyen ngoten Oh, kalih ngoten. di pilih Manten malih anyar. manten anyar sing pundi. Oke, iki Mbak Lucy diaturi jumeneng. Oh siap. Ya, coba kaya apa? Mbok ngerti. Ya Mbak Lucy kan atik sik. Ya, kaya apa? Coba. Oke, iya. Ya, supporti sik Mas Loro. Ya, kaya apa? Ya. Iki klebu dianti-anti diantu-antu kelawan warga masyarakat wonten ing Dandong Rawe Mbak Lucy mila dalu menika dipun ginakaken kali sae Mas Percil Mas Yuda. Oke. Nah, sugeng dalu Mbak Lucy. Sugeng dalu Mas Kangko. Iya. Pinanggih malih. Nggih. Sampun sehat to? Alhamdulillah sampun sehat walafiat. Alhamdulillah kula pujekne tansah sehat. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Kersane kula saged nderek. Nggih, amin, nggih. Nggih. Sugeng dalu kula aturaken dhumateng Bapak Agus sekeluarga. Pak Budi. Bodok Bapak Budi. Nggih. Kok Allah nyapa. Kok kari kemlintri. Keluarga Bapak Budi. Nggih, semoga sukses selalu Bapak dan Ibu. Nggih, yang sangat menanti-nanti kedatangan Mbak Lucy. Piyayine ramah. Wah jan napa-napa enten piyai sampun sukses Nggih. tapi sopan santun luar biasa. Perlu dipun contoh menika Mas nggih. nggih. Kula napa malih kali keng ibu niku ya Allah, piyayine lembah mana cantik tapi Nggih. nggih tasik ramah, Nggih. mboten sombong. Mboten. Nggih. Dadi saged nglungguhaken yen to kesugihan kuwi ora atake dhewe ning diblabarke marang para-para sing pareng rawuh. Contone dalu niki nanggap wayang. Leres menika Mas. Nggih, niku perlu Nyapet dicontoh. Nggih. Piyai wis sugih kagungan napa-napa ora kekurangan tapi mboten sombong. Nggih. Nggih niku tiyang sing sugih tenan nggih ngono kuwi. Dana rasa niku lak padha karo sedekah. Dana rasa nyenengke sing pareng rawuh, Pak Budi nyenengne sing pareng rawuh, kuwi lak mujudake sedekah. Leres aja panjenengan menika Mas. Nggih, Leres nggih. Matur suwun Pak Budi lancar terus 2010 wayangan sak menika wayangan malih. Nggih, 7 tahun 7 berselang niki wayangan malih. Terus bakal nggih wayangan malih. Wah, amin amin alhamdulillah nimbali. Kula Mas didongakne Kangko Pak Budi malih. sak keluarga tetap sukses nggone nyambut gawe. Amin, Pinangan amin. rahayu lujeng sehat Amin, walafiat amin, umur amin. panjang sak keluargane. Amin amin nggih. Amin. Matur sembah nuwun ugi rawuhipun sedaya para penonton Bapak Ibu mboten waleh-waleh. Kula bangga sangat panjenengan saged sowan wonten riki ningali Ringgit Purwo pecinta wayang luar biasa. Kula pujekne mugi tansah sehat walafiat sedaya mawon. Nggih. Malah anu Dik ora kewenak Dik. Aja mbak pepet-pepetne lek Mbak Lucy ngene mangsamu. Lah nyapet to Lho kowe mepet-mepet terus kena ora apa-apa. sing keliru kuwi ndeleh awake ra iso. Wong ora ndek sopan santun. Apa Jawa cah? Makane ya didukani Bapak Dalang
Lha sing sopan santun sapa to sira dulu sampean ngomong kono terus ngina-ngini. Aku meneng ae mbok kae ngonoan terus piye karepmu ki? Ngawur. Wis delok-delok mburine nenek sapa. Lah nek wong ora usah ngina-ngini langsunge salaman biasa. Lah aku sungkem karo Mas Kangko nyapa kowe kok bingung? Lho sungkem biasa lah iso lho nyapa kok lah sering ngene. Wis ngono jenenge wong sopan, wong Jawa adat ketimuran ngono sopan. Iki sapa-sapa mapan nak ngene iki kok ora sopan iki. Ambene ora Sugeng Dalu. Mas Kangko. Wis bener kaya aku pamane Sugeng Dalu Mas. Sugeng Dalu Pak Agus, Pak Budi. Pak Budi. Awakmu ora ngono yu. Lah awakmu Sugeng Dalu ki ngene lah ora sampean Wilujeng Dalu lho. Ngene-ngenekane kok. Sopan. Apa nek Ponorogo ki terus ngene lah kowe le 3 dina mlakumu ngene terus ngono akhir. Lah kon piye? Kon piye? Mbok biasa ae mbok biasa lho Mbak Lucy Wilujeng Dalu lho ngono tok nak ya iso. Lho kan adoh lho. Mas Kangko kabaripun pripun? Lho salah ya adoh Sugeng Dalu. Ora ngono nek rodok ngene-ngene wae mau sumpah tekono. Sing salah ya kowe ngerti dingonokne malah maju. Lah enak goblokmu. Lah aku lek enak aku gak mbok kon maju. Ya rono lah pengen. Masa aku arep aku. Lek masa aku Pak Budi dukane Bu Budi Sugeng Dalu Pak Budi. Pripun kabaripun ngono? Salah lah Pak Budi budal koperasi karo nggawa tas. Ma, aku mangkat sik. Cara Jawa iki sih. Mangsane. Cara Jawa Kowe iki lho bodo. Ora ning ngene Mbak Ayune kepiye ora njaluk sepuro. Ora dosamu wis tumpuk undung karo Mbak Lucy. Wes saiki laris. Wis laris laruh Mbak Ayune ora ngaji. Kaplok ngono ae, kaplok ngono ae. Tenan kowe malah ora wani padumu. Lanang tempe, lanang kacangan ya kowe kuwi cel percel. Aku ya salaman njaluk ngepura ning kene. Salah njaluk ngapura wong lanang. Potonganmu kaya genset. Ngene. Iki lho adikku sing tak tresnani iki lho. Ya. Kuwi no piye lek njaluk sepuro karo Mbak Yune piye? Dicontoni tok-tok wong iki ben ngerti, ben iso menghargai wong tuwa ngono lho ya. Salaman contoi Kakang Mas iki lho. Ya Jul Bajul. Ngomong anak Kakang Mbak Lucy. Iya, Dek. Wonten ing wulan riyaya punika. Nggih. Sepinten to kalepatan kula mugi linebur wonten ing dinten riyaya punika Mbak Lucy. Iya padha-padha adikku sing bagus. Sedina sak omah tok lah carane. Sepira lupute Mbak Ayumu ya le ya. Menawa Mbak Ayumu duwe salah aku semanten ugi kula Mbak Lucy. Tantenipun kathah sanget lepatipun. Mila saking ya le aku yang njaluk sepura ya le ya. Ya ngapurat aku ya le. Ngedan kowe iki wong edan kowe iki Mas Adik. Kowe iki lho nyapa? Kowe iki nyacang kowe iki. Sirik kowe iki. Sirik anak asu. Kirik Anak asu. Kuwi kirik. Kok meksa to bocah iki? Kirik kok. Lah nyapa to batak ngene. Aku ki wis dianggep adike dhewe. Adike dhewe tapi ya aja ngene, Dik. Kuwi jenenge mangkring lo namanya. Kene. Lah nek kowe piye njajal? Wis aja bodoiran, dicontone sing apik. Cilik lho. Kene. Salaman bodo-bodo telek kucing dawa-dawa. Lho. Biasa cah cilik ngono. Nuwun sewu, Mbak. Lungguh. Sing apik. Sungkem wong tuwa. Wah, Dik. Samene lho, Dik. Matane ngene apa? Aku ngemasi penonton lho kae sakmono. Nih, Mbak. Sepinten-pinten agenge gadan kula, Mbak. Piye? Sepinten-pinten agenge gadan kula luwih ageng gadan panjenengan. Piye to lek mu ngomong kuwi? Nek mu ngomong lho kegedhe. Kaya awakmu lho goblok. Ngene lho dirungokne nek diwari Mbak Lucy. Sepinten to agenging. Sepinten to agenge gadan kula. Kalepatan. Sepinten to agenge kalepatan kula luwih ageng gadan panjenengan. Piye? Mugi linebur wonten ing dina riyaya punika. Ngawur saiki dina Senin barang riyaya apa ta kowe iki jane kok. Maksude jek bulan Sawal lho. Linep wis ngono kuwi lah kowe. Mbak Lucy. Bun-bun enjang jejawah sonten. Kula benjang derek sik. Ki jane nek kok sapa terus dek kok bun-bun enjang jejawah sonten barang iki. Lah ora iso nek Wis diwarai. pokoke ngene lho. Kosong-kosong wis cukup ngono lho. Wis kuwi suwe sedina iso kemput omah pira. Lek caramu kaya ngono kuwi sedina masih tok. Ya Mbak ya. Mbuh. Nyapu wedi lho padumu karo Mbak Lucy padumu kowe ngeser aku ora gelem to. Roh aku. Lah ya apa le modelmu kok coro keton. Lho dinyak cara keton, Dik. Bene to. Aja ngantek wedi, Dik. Ayo malang krek, Dik. Moh. Apa tak
warai. Lah engko mbok etek-etek gah aku. Ora. Malang kredek. Mesti lah. Tunjukkanlah, Cil, pelananganmu. Lah, tenan to. Enggak, sebagai wong lanang, Dik. Alah, rumangsamu apa to? Lus. Rumangsamu apa to lus apa kowe iki bagus-bagus. Diceluk lus bulus. Diceluk cibusi. Nah, awakmu kuwi wong wedok gedhe. Roti. Klemben-klemben. Saiki. Yen-yen. Tinggine munggah amben. Gematine ra kaya biyen aku. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenahne. Jagung bakarane. Kowe enak lho Dik dipangan Alah. jangkrik. Jak tanggung perkarane. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa lus? Kaya ayu-ayu Oh iya dhewe we. mandak raiku kaya tungkakmu. Lho, piye to goblok bocah iki kowe? Masa raiku kaya tungkak. Wange ben wedi. Mandar raiku kaya tungkakmu. Ya kowe kuwi serandale gua ngidul. Bakal awake dhewe kumpul lus. Serandale gua ngulon. Bakal awake dhewe kelakon. Waktu sandalan. Kuat moto, kuat hati gronjalan. Lusi. Rumangsamu ki lho. Rumangsamu iki lho. Mbok padakne apa? Mbok padakne apa? Wis ora mageri. Nyeklekno gapit. Ora nyegeri, ra ndek dhuwit. Awakmu kuwi lho. Ya kowe kuwi. Pokoke saiki Agustus Januari. Aduh mento Dik. Agustus Januari. Putus enggak putus hari ini. Dunia tidak selebar Katok kolor. daun kelor. Daun kelor lus. Kembang klepu. Apa ya kelali aku? Sik. Hilang satu tumbuh 1000. Rumangsamu lus. Ora serok. Ora iki lho sing apik. Lah, Sing ngene ya ta? Iya. Ora serok, Ora sote. ora wajan, Ngene. ora melok, Ora kendel. ora doyan iki lho gambarmu. Masuk, Dik. Aku seneng. Ora serok, ora sotil. ora wajan, Ora melok. ora kentil, Ora doyan. Iki lho gambarmu. Piye? Wis gembagus kowe, Bagus. Gembagus kowe. Lanang-lanang dhewe. Lanang-lanang dhewe. Penyapane kono ki lho. Wis bagus kowe Raine rumahmu. rembejaji. Raine rembejaji. Irunge nyeprok, Irunge nyeprok. kupinge mingkup. Kupinge mingkup. Sengkuni. Kowe mau ning kene ku lho kowe mau. Kowe kuwi. Kowe kuwi. Ngopo to, Mbak? Rumahmu mbok tung-tung ning onakmu, mbok kira aku ora pengen. Mbok anggap wong wedok murahan aku. Mbok anggap aku wong murahan. Larang lombok timbang brambang. Iya. Larang wong wedok timbangane wong lanang. Percil Pecil. Jangkrik tenan bocah iki kok. Aku ora ono. Ya kowe kuwi to cil. Kowe kuwi cil. Lho, ngene lho Mbak Nun Sewu. Raimu mlumpuk. Raimu mlumpuk. Ngene lho Mbak sepurane lah. Lho, Yuda sampean madhepe lah kaya. Sampean lah madhepe lho, Mbak. Lah kok dene gelungan sampean. Meneng ae lah aku pacel. Ngece lho jenenge ngece ngono kuwi. Kowe ngiwi aku mburi. Piye? Ya, bosok kowe. Dadi sengkuni ning kene. Bosok kowe. Hati-hati lek kuwi ning kene cok bocah cilik-cilik lho. Masamu. Apa aku meneng ae lho jangkrik. Ngiwi apa? Mbak. Dek, sama tamu karepku ngene to, Mbak. Barek awake dhewe kan wis sedulur dadi. Lho, Yuda. Sampeyan. Oh, ini Yuda. Cel, wis tumbak dicucuki ya. Tumbak cucukan. Yuda. Aku ora nyapa-nyapa iso. Kowe ngiwi-ngiwi aku, he? Sapa wis sumpah ya. Kowe ngiwi-ngiwi aku, he? Ora ya jangkrik tenan kok. Piye? Ngiwi-ngiwi aku maneni aku, he? Sapa? Rewani karo aku, he? Aku Bosok, kamu, we. he? Hantem, Padha karo Mbak. aku mbayumu, he? Jangan. Betok kaya ngono kan piye karo, he? Mbak aku gak tak tapuk dhewe lho. Erane ngono kaya rumah saku. Ngene lho, Mbak. Iya. Dadi awake dhewe iki wis keluarga. Iya. Wis dadi siji. Ngecap babak lho pipiku ngantenan. Paribasan. Lho, Yuda. Ya ampun, Yuda. Wis ogak lho. Ya, sampean madhep lho. Oh, Yuda kurang ajar. Wong tuwek wi. Gak ijane aku. Ngelokne aku ngono. Ora lho aku jane. Alah, sampean madhep. Mau kowe lho. Lho, Mas Kangko lah kok ngene-ngene. Ora mungkin. Mas Kangko ngene-ngene lho. Ora mungkin. Dalane lungguh. Modalan lungguh. Dalane lungguh. Ora mungkin. Ndang ngene-ngene. Ora mungkin. Salah Lho kok ngajari sing apik. Ora dadi kowe lho sengkuni. marai. Endi wong aku ora nyapo-nyapo ya, Mbak ya. Mbok. Lah iya. Asline padha wae Mbak Lucy cah loro ki padha wae lek aku Lah. adake sampean. Iya gene nggih. Kan kudu digawe pelajaran iki ku dadi. Nyapo lho, melok-melok nyapo. Aku mbela yang lemah kok wong siji dijero wong Berarti loro. niki wae apa sapa? Lah. Nek sampean madhep ning Yuda, percil ngece sampean. Nek sampean madhep ning Ora percil, Yuda ngece sampean. Sumpah tekono Pak Budi lho. Lah kok kurang ajar ngono kowe iki? Kaplok ae. Kaplok ngono ae ben kaplok kowe. Kowe senengane. Ora Mbak, aku ora nyapo-nyapo ora. Lho, Yuda. Ya ampun.
kuwi jane. Aku gak ngono lho padahal ndek kapan lho. Masa kaya ngono kuwi ora ngono pi ora ngaku kowe iki rumah saku. Ora mbak sepurane sing akeh. Lho percil. Nyapa aku ora salaman kok. Lah iya lho. Ora iso ora bocah kowe. Sepurane kosong-kosong. Iya kosong-kosong. Ya ora ngiwi-ngiwi to mau. Ora. Iya, masamu aku cinta. Kangen ra ketemu sesasi bareng masamu piye. Cuwi ra ketemu kabare piye. Apik ae ya. Piye? Piye? Anggrek to. Masamu kowe iki lho. Anggrek itu Ayo aja nganti. Hop, kok kaya pedet lagi motor. Kula niki kangen sangat niki pun dangu mboten pinanggih kali niku. Sampun nenten 3 wulan. Biasanya paresane setiap hari iso ketemu ya, Mbak. Nggih, iki mangke 5 hari kepake mlenger jane Mas Mbak Lucy kula niku. Weh, Yo, arep mulai. Ora, Mas mlenger piye Mas lagune bareng apik-apik lho, Dik, Mas aku ya. Ya ampun Yuda. Aku ora nyapa-nyapa bengok ngono mesti ora oleh. Yuda kae ngopo? Lha iso ngene ta? Lho. Iki lho, Ndek kapan? dalange lho cek muni. Dalange. Ndek kapan lho? Dalange sampe muni. Oh, dalange provokator iki asline. Meneng ae, Bro. Lho Mbak Dwi lah. Mangan sambel. Mas aku ora nyapa-nyapa barang kok. Nggih. Niki wau Pak Budi ngendika lek senengane anu sampe Gunung Jengleng. Siap. Diaturi lagon. Sing nembang sing bawa Mbak Lucy, sing Jengleng Yuda karo Recep. Siap. Nggih, siap. Aku dhisik, Dik. Aku sik. Lah, Kowe anggur dhisik suwi noe. kayak sangke pasene mung sitok. Mau mbok ngenteni entek turu-turu. Gak iki sediluk. Aku wis kesel. Saben bengi ngapa kok ngometen Pas nambekan lho. Ya ampun Yuda. Sesuk tak sodok tenan lho engko. Ora remet tak. Ora nyapa-nyapa bareng. Rumah samu aku seneng arep jengleng ngono, ha? Lho, Aku bayang jengleng Pak Budi ya, jengleng orane lho aku diutus. sapa? Diutus Pak Budi engko jengleng Mbak Lucy. Mula ora dikongkon ora mungkin aku nyapa lho. Lho. Tuleken sapa song? Penak mendulek. Nyawa. Iki jalukane Pak Budi ya. Siji loro telu. Ya, jalukane Pak Budi ki kok mesen iki tok. Yes, pokoke suwengi kon mesen. Gendong jaran. Arep laku, Dik. Taruh mari ngomong. Delok wayang, Pak. Delok wayang Pak. Kene sing didudul. Didudul. Delok wayang Pak. Percil lho. Sing gendong ora Wis. ibu. Bene penak adik wis. Medun. Sik to sik. Aja suwi-suwi. Sik kerasan. Sik to. HP-mu cepoten sik HP-mu. Ora nggowe. Kon dedet iki apa? Kowe nggo HP to, Dik? Diperes. Apa nggo HP? Bolong kok aku. Wong jaluk gendong HP kek ning ngisor sini. Delok wayang Pak. Dudul ini. Wong nek ora duwe kesopanan yo ngono kuwi. Ora disin. Awakmu ye. Ndong. Nah aku mau diutus kono kowe kudune ngene. Sari to, Dik, cah pondok kok kon colot-colot. Oh kowe. Pajak nek kowe ya. Ya ampun Yuda. Sesuk tak idoni lho, Wek. Yen mengajak. Kosek nganggo irama. Apa-apa barang kok. Wah, Ngono gak langsungan, Dik. Ora, awakmu ngadeg kene mundur. Mare rong taune aku cah polos kok. Lah. Aku jan mentolo gecek nirane. Wis entek banci papat tok polos. Among karo. Sapa iki?
ngene lho carane. Cara. Ngono to. Der, madhepono, Pak. Ngene lho delon. Ayo, ayo, Pak. Marai Yuda. Janur kuning, janur kuning. Janur kuning. Angkat ini to, set. Mbak Lucy wis mundur dhewe 1, 2, 3. Saya tau, kok ame mingkrak-mingkrik Wis tok, wis nyonton iki sedelut. Marai Yuda iki lho, Marai Yuda. Nyonton iki sedelut. Delengan kaya berok karo kethek. Aja suwi-suwi ta, Dik. Kaya berok karo kethek. Tintok tintok. Hop, hop. Dik. Masa nyontoni sak bare. Lah, Tak contoni. Kowe kok lak ra iso piye? Iya. Ngono, Mak. Aku Pak Buti, janjine mboten damel numpaki ngeten iki lho, Pak. Mau dikongkon sampean munggah mau. Aja lali lho, Mas, sing ngene lho siap aku ya ngono. Iya tak pengen ora Yuda. Masa Pak Budi ya pengen numpak. Monggo lho. Senane Bae, monggo lho. senane ibu ngawur. Badine Pak Budi kae wis bayar ra iso numpak ya. Batine ya pengen jane tapi wedi karo buke. Terus mari ngono terus ngene. Tangkeno numpak. Ora ibuke ora cemburuan. Ngeten, bisa ora? Iya ya, Pak. Kembang. Wes. Kok ame diplingkrak-plingkrik penak men plingkrang nangkring kok mburi ra bayar. Mbahmu cepat kuwi. Nah, jajal. Nek pasane unduren ya. Tangane. Su goblok. Sikile. Goblok. Piye to iso, Pak? Ngene. Lah, goblok wandek. Ngene. Gunung. Ngene lho. Barana dek urung tau ora. Iya. Urung iso lah aku tenan. Marai Yuda lho mesake. Masa sayane sarep mangkring ping 3 diakri. Marai Yuda lho. Oh, bocah ra iso goblok iki. Carane iki lho. Iya, aku urung tau roh lah aku. Iya anyar jenglengan anyar, Dik. Iya, delok ta. Aku. Marai Yuda. Iku rasa mundur. Iya, wis rasa mundur. Maju. Wis aku sing mlebu, wis. Maksudnya aku sing maju maksudnya. Dek, masa nek gak munturne dilebokno dhewe. Maksudnya iki kita gerakannya harus imbang dua-duanya. Walah. Bapak. Gunung. Ini lho. Kan ini tuh, Dek. Hai. Kota. Bisa ora? Bisa. Nang. Alah, iso ora to kuwi? Kowe iki piye to? Kok ancen tadi duduk jeng-jeng. Ya, Delon. Ayo, Mas. Gerakan itu pas. Iya, Mas. Alah. Gue tak warai. Ya sore jek apik lho padahal. Apa? Delon ta, Dek. Delon. Ora kenek mune ya alon. Kowe rumangsaku. Mbak kene, Pak. Pacita. Jarane munyuk. Ora. Lah aku digendongi lho sok kapan? Urung wayahe. Lah lek percaya kok mangkring ngene dhisik lah iki kok ora lho. Diusuk-usuk. Abene. Jar. Aku ki wong apik, wong resik ya lek ora kuwi ra enek. Kowe ping 3 aku gong. Carane ra iso kowe. Kuwi enek trike dhewe, Dik. Pacita. Mosok gandul kowe ya gak muni. Salahe kowe ra pas lho. Ndetaktung. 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 Gak iso. Enggak kena, Bamu enggak kena. Sus.
Gak kena. Ora kena. Ora kena ya ora kena. Ini anggon kono malah. Mosok karo burin kok banter men. Berarti khusus umur sakmono Dek, Pakmu Dek. Berarti aku jodoh. Panas. Yo. Janjine kepiye? Panas sudan aling-aling caping gunung. Yo. Nadyan wadon sarta Langsung dangdut, yuk. Tetap energik najan to sayah ning wah. Nggih. Joget sesuai dengan irama lagu sembah nuwun Mbak Lucy. Pinarak sriyen ngesatke keringet sik engko meneh. Nah. Mas Persil. Nggih. Iki Mas, ana pamundhut iki Mas. Nah. Sak tindhae tak aturne sampean. Nah. Dagelan kondang ki iso maca apa ora? Rokoke loro ya aku roh. Nyapa to? Kowe nyapa apa ya tak takoni iki mbek sapa tak takoni. Oh, maklum. Filter. Kamu sayang kan sama aku? Aku Percil. Aku tahu mau kamu mau ke Pak Yudo. Oh, enggak mau. Mau kamu ke siapa? Aku. Oh iya, oh iya. Masalah, Dik. Wabarakatuh. Pisanane ngene piye, Dik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak jujuk kae.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa? Aduh. Mateni penggemar. Mi dipepetno meteng. Macam enak to, penggemar Ringgit Purwo Desa Ndeyeng. Lho, sugeng dalu Bapak Dalang kalian Mbak Yulimbuk wonten ing dalu punika kula sak kanca badhe nyuwun gending utawi lagon setunggal trimo nyawang kalih mari kangen tiga bojo loro. Apa itu? Bojo lara kena goda. Ya bener bener. Bojo lara kena goda. Oh iya. Wih ngisare. Mosok nek bojo lara kena goda. Ora bojo loro. Apa bojo simpenan? Kena goda. Kena goda. Simpenan, kangen. Kagem Pak Pardi, Pak Kunti, Pak Tukul, ugi Pak Poniran. Wih kuwi sapa? Saking kula Mas Gun. Mas Gun iki, Dik. Alah Mas Gun. Endi? Wong Ndeyeng. Ndeyeng di daerah ndi? Alah daerah kono lho, sebelah kono lho. Endi kono niki? Roh apa ora? Gak. Lah ora roh rumangsaku. Nika nyuwun nika sing wonten niki mbok pilih. Nggih. Trimo nyawang mari kangen. Bojo simpenan. Monggo ingkang iki. Ya diaturi genti sing saka Blitar. Siap. Sing omahe cedhek saka kene. Sinten? Mbak Karnila gitu. Oh alah. Oh, Karnila. Gila deh. Ya. Gila. Aku tak sing ngalah. Trimo nyawang. Monggo. Ya. Ya. Iki cedhak saka kene omahe. Oh, celak iki niki. Anu poluan ki ngalor sithik. Kuwi kondang sinden anu apa jenenge? Cala ula blandotan macan ya kuwi. Nggih. Iya. Adek ngedeni to sinden iki. Wilujeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Kang Mas Percil. Lho, iki lho wong sing sumeh kaya ngene iki. Dalu Mbak. Mbak dalu. Ora iso omong-omongan karo kamu ora iso. Mbak nuwun sewu, dugi mriki wae jam pinten? Oh, dugi ngriki jam 6 Mas Percil. Alah jam 6 kali sinten mawon. Kalih rencang-rencang niku. Berarti kalau bawa sareng rombongan nggih Mbak sampean. Sareng Kowe ra genah. rombongan kaki dijo laras saking anu. Nggih. Alah. Nggih. Alah berarti awakmu ora iso karo wong wedok. Lho karo wong wedok iki carane piye cara kita merayu dan cara kita berbicara. Merayune lho piye? Ya tangan dicekel cek. Iki tok wis genah wong iki gelem. Terus muni piye? Lho, munine ya dengan Dengan nada. Nadane Mas G. Mas, weh bocah iki blangkonan ndek susu kok takir. Sing ndi? Sing Sing ngetipung lho ndase kaya tutuk gula. Oh Nila, aku sayang sama kamu. Oh Nila, aku sayang sama kamu. Oh Nila, satu kata untukmu. Oh Nila, bebek, suweger ning pupuku. Lagu anyar. Warai. Jajal. Oh Nila. Sono lah. Kalau ngene lho, ngene. Sik. Nila, ayo kawe. Ngene lho, delok weh jan cah cengoh iki termasuk cengoh iki. Iya tapi piye warai. Rayung-rayune lho. Wiji. Wiji jangkrik. Jenenge sapa? Sapa? Idola cah saiki iki lho. Yuk. Nila. Aku sayang sama kamu. Hey Nila, aku cinta sama kamu sayang. Cepat. Marai sih tayang tak cepat tapi marano. Cepatan sih. Cepatan. Ayo, dicepat. Bocah ben seneng. Coba Ayo dicepat. cepat. Kaya kowe engke ta? Iya, cepat.
Dan cepet. Cepet. Oh, Nila. Hei, rambutmu nek kaya bakul sate duro lho, Dik. Aja suwi-suwi Dik, aku isin. Dik. Lara ono to? Cekel tangane. Tangane kae lho goblok. Cek. Ora usah wedi to. Urung tau Nila aku jek bolos. Nila. Aku. Shh. Aja dilagokne. Oh iya, Nila. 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 Kurang sing mesra ngono lho. Mesra to. Wah, Nila. Lah, aku sayang kamu. Aku sayang kamu. Nila. Aku cinta kamu. Aku cinta kamu. Nila. Marah atau pean? Aku sing marahi aku. Aku sing marahi. SMS pacarku marah atau pean? Cekel, cek. Wila. Sayang. Ada apa Kang Mas Bapak Yuda? kamu. Iya. Ayah kamu Ayah kamu petani ya? petani ya jarene percil. Tak tahu apuk lho Begitu, sih. Dik. Ayah kamu menengos sik to kono kalau jawab. Sayang. Mas Prono lho. Sayang. Ada apa cintaku? Ayah kamu petani. Ayah kamu petani ya? Kak tahu? Cedak-cedak lo, Lek. Kowe menengok to, ayah kamu petani. Ayah kamu petani ya? Kok tahu? Kok taune kono lho, kok taune kono. Kok tahunya aku, Mas? Ayah kamu petani ya? Ayah kamu petani ya? Kak tahu? Karena kamu sudah menanam bibit-bibit unggulan pupuk poska cabe nanas. Akeh mentek, Dik. Piye ta njalukmu sing Singkat lho, Dik. Iya. Singkat. Nila, ayah kamu penjual bakso kikil ya? Bakso kikil ya? Kok tahu? Karena kamu telah mementoli hatiku dan mengecrot-ngecroti kecap dan mengecrot-ngecroti saus. Iya. Nila, Sono lho sana. kulihat wajahmu. Di sela-sela gigimu terselip tempe gembus. Ora enek lho bahasa ngono ki ora enek kok. Lain. Cak itu ora kena di ngono. Niki diaturin apa, Bos? Sak manut karo sing nembang. Oh, nggih. Anu Banyuwangen mawon. Oh, siap. Terima kasih. Apa Banyuwangen ada jujule to? Aja nguber welas. Oh, sik. Satu nada. Sing. Lara ono, Dik. Iya iki lho tak warna. Nah, iki asline cah Banyuwangi, dadi kita Asli. asline. Nada perempuan yaitu ke bes ke ser. Beser. Yang benar adalah CO2TMU. Cocotmu itu namanya. Ya. Sing usah riko kadek ngaling-ngaling maneh. Alasan ngalor ngidul mengeti gawe. Esok baru dewek. Suaraku wis ra nutut tadi awakmu jeblas iki piye to? Iya, Tok. Mong di gawe. Esok baru dewek. Susi tak kekrek lho Susi. Turun, Dik. Nah, ane Mbak ya. Jadi gawe gerakan ya jajal sama jalan. Piye, Mas? Sing usah ayo jajal. Sing Mas ini. Sing Sopo? Sing usah riko kadang ngaling maneh. Aduh, Pak. Aja meneng ae lho, Oh. mbang terus sing usah Marano to, Dik. Kudune piye, Mas? Sama Mas Prono ya. Ngaling maneh. Ya. Alasan Tak tapuk lambemu tenan lho kowe. alor kidul mung digawe. Nadamu ora pas. Endi? Kancane meneh dene isor kok. Lho ya, Pak, lho ya. Sing tak tapuk lambemu tenan lho. Wah, pancen urung tau dilewek kok bocah. Ya, iki lho, Mbak ya. Sing usah riko kadek ngaling-ngaling maneh. Alasan ngalor ngidul mengeti gawe. Ison lagi gitu gini ya. Oh, Sabra. Iya. Ison wero dewek. Nah. Ayo.
Iso ora? Masa pas ison iki kene? Iya. Ya isunku kene lho, Mas. Ayo. Sing iki. Sing usah riko Kurang dhuwur tanganmu. Sing usah Oh, ya. riko kathek termadep rono. Set. Ya. Ayo. Kamera siap ya? Oke, siap. Roll on. Yuk. Awas, yuk. sing usah riko kathek ngaling-ngaling maning. Alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe. Isun. Kurang mendek, kurang kene lho. Hah? Pas kene lho, Dek. Warana ta, Dik? Warana. Pas kene terus huyeken. Ngene. Ora dingenekne kok. Kene lho, Dek, pas iki lho aku gak anu aku. Ngene ngawur kowe. Jajal. Isun weruh dhewe. Ayo, jajal. Jajal. Ayo. Badila. Terus. Yo. Ontak iki tok. 3, 2, 1, ojo ngubur welas masih bersama Campur Sari Twijo Laras. Masuk, Dik. Yuk. Isun karo dhewe
bat barengi karo nguber welas barengi karo metune kerdusan Nggih, nggih. wah kaya ngono perhatiane Pak Budi matur kanggo kanca-kanca kabeh komplit paribasane rene iki ora kok berluwe Mas pun mboten Estu rasa wedi luwe pokoke nang wis kene prasmanan apa lho ora enek komplit lah ning omahmu prasmanan gombal apa yang rene ya Dik ning omahmu kaya mbah ora le nesu lho Dik ngono kuwi nggih lajeng nggih monggo malah ini hiburan lah sampe kok gentos niki sinten Ibu Menteri Keuangan Dwi Jolaras Mama Mia Lejatos mangga Niki Bu Budi nganti pangling karo bojoku nek pas dandan karo Rai beda benten Sinden kabeh ya beda, awan karo bengi iki beda. Nek awan pripun? Nek bengi ngene mau macak ketok nek ayu-ayu. Nggih. Bahaya bareng isuk tangi turu jan kaya kum-kuman anduk kuwi tenan. Nggih, tek mripate setep tokno lho Dik model. Mosok to Dik. Ayu-ayune kaya ngene kimplah-kimplah. Ayo sayang, berdiri sayang. Monggo. Duh. Kaya jarike dhewe Dik ya jane. Rasa dinggo sama Rai. Kanggo jane padha. Ancen yo ayo dhewe grup. Mari ya klub. Air mineral klub. Nah. Monggo. Nah nek iki nek karo Mbak Lucy mau monggo arep sembrono nek karo iki karo iki ya. ditenono. Pokoke lek nganti enek dagelan kok nyenggol sinden siji iki enek sing cangkeme tak kekrek karo graji iki. Dadi Dik, rada-rada Dik, jaga jarak Dik. Dik dagel kok kene lho Dik. Sampeyan teko jam piro, Mbak? Magrib, Mas. Ya ampun. Ket mau, Dik. Ya bareng rombongan karo bojone dalang kok. Lah iya. Badhe nembang napa, Mbak? Napa Pak Dalang? ya Banyuwangenan kok sisan ning Banyuwangenan. Mbak Cuwakilan mawon. Jane yo adoh ya. Heeh. Kaya ora penak lek ndagel ora ado-adoan ya ora penak kanggo nyedhek ora apa-apa. Lah kok digraji. Ora wis tak selehne. Ora tak selehne wis. Oh ya wis. Ora. Kali sinten Mbak? Wis bebas. Dan ora mau ora Mbak iso kaya tambah subur, makmur. kimplak-kimplak kaya duduh gule. Masuk, Dek. Iki panas kok bakso kikil, Dek. Wau jam pinten, Mbak? Digem iki. Pun pinten anu madarane sampun nggih. Sampun pinten? Sampun pinten? 13 minggu, Mas. Oh, tesek to. Oh, nom bojoku. Bojomu pira? 3 menit tok. Wah, bayi kok telung. Lah, akeh. Tas gawe mau. Oh. Bojo kula pun Yen dadi nek kopior. bojo kula pun sekawan mlampah. Loh, Mas Sekawan mlampah 5 mencolot. Oh iya. Lumayan lah wis, Dek. Padha-padha Dek dhewe. Dadi jarahe seni enek Mas Perce. Nggih. Mboten. Isih ning jero weteng wis disak liwat trutusan liwat panggung. Oh, ngaten nggih. Ono, dadi Buamu ya darah seni, Dek. Darah seni anak kowe tak tukokno drum kok. Sing ndi? Lah iki latihan ngedram omah ning omah Dek. Ning ndi? Ning masjid. Kowe jane kocok kowe anakmu kowe ngawur masjid Kaya iki. jemban lho sing ngunekne drum anak. Walah kuwi beduk kaya rumangsaku. Lah ben titis lho Dek ta. Rati maceng, Mbak. Badhe nembang napa nuwun sewu. Badhe pengen ngertos kula Banyuwangi niku napa? Damel gamelan napa campur menika napa gamelan mawon? sawangen. Sawangen. Oh, sawangen. Sing piye? Iki saged to sawangen? Pisanane sing piye? Satu nada. Apa aku kurang gedhi lho, Dek? Ayo, sana. Sini. Iya, kurang gede. Nek nggonku iya kegeden. Iya. Maka bulat ngalirin sekedap. Kecak. Apa aku kurang kati? Men Dek tapi menang, Dek. Apa aku iki kurang sayang? Hop. Anu ndamel keroncong Mas ngajengi. Apa? Nah, cobi keroncong. Nuwun sewu lho, Mbak, nuwun sewu lah. Alah Mbak piye ting aku. Percel geraji lho. Nek kok digeraji lho. Guyon Bos, guyon. Nah, ayo jajan. Keroncong ya. Ayo. Oh. Apa aku kurang kati? Apa aku iki kurang sayang? Ini Mbak, Bagaimana? Dadi sampean nembang kudu ning ngene. Apa aku lek Oh, nganggo gerakan. Ikan nuwun sewu kene kan rada ngene. Madarane. Dadi enggak iso apa nek takon ngene-ngene enggak iso dadi ngono ngene. Gerakan santai tapi berisi
kurang gati. Lagi nih. Oke, siap. Apa aku iki kurang sayang? Tapi rongku gak iso mekrok ngono kuwi ya. Ora usah dikrone itu. Ya, Bayarnya tapi bang bayarnya. Niku mekrok permanen. ora aku ki mblajari mung ikine tok lho, Mbak. Iki lho. Sing rada kemayu karo apa aku kurang sayang. Apa aku Kuwi ngono turunan ula goblokmu. Iki bos lho, bubos iki. Pengen Mbak manis. Sawangan. Lah iki ngene tok. Lah iki ngene tok, Mbak. Dadi apa aku kurang dit tak dung tak dung dung tak dung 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 tak dung dung tak dung tak tak dung dung tak dung tak dung dung tak dung dung dung. Lah. Kendangnya sampai pales rendane awakmu ra enek. Kendang iki ra nek sing pales ning lambemu kendangnya pales kowe iki. Wajahmu lho ya Allah. Masa, Dik? Iya no, pales no. Kencengen paling. Iya. Emang ngomong apa? Oh. Ngene. Ayo ngene. Ayo. Wis. Madhep rono. Ma aku madhep rene aku. Piye, Mbak? Rupane ya kaya ciduk dawet ya, Mbak ya. Muni apa wae? Ciduk dawet. Rupamu kaya takir pelontang kok. Bene Mbak ya, dilokne kancane ya ngene, Pak. Ayo. Ya Mbak, ngene Pak, ngene Pak. Digameli Dek we anu bagian aku cuk ayo. cuk. Ayo. Apa Mbak? Ora usah kono, ora usah. Rasa-rasa ra iso wong-wong. Jane iki lho, Dek. Sing ngibot lho, Dek. Sing ngebas barang nek arep tanggapan raup sik lho. Ayo. Ayo, Dek, kendangan Dek. Ayo. Selo. Selo. Ayo, Mbak. Tangane, Mbak. Apa? Ayo. Yo. Ayo. Apa aku kurang Penak lho. Enak lho, Selo. Iki cakcuk. kowe bagian apa, Dik? Cakcuk. Piye unine piye? Enten ta, Mbak? Enten. Sawangan. Ayo, Jan. Ayo. sawangan Tak tunduk tak tak ketak tak tunduk tak Api lho. Tak sing nabu aku ya iso. ya kena ketak tak tunduk kentak tak Api ya iso. mah Kena pesen cangkem nih nanti tadi. kamu dewe tapuk lambemu tenan kowe malan. Yuk Sawangan masih bersama Tujuh Laras. Alah wis entek. Yuk Sawangan masih bersama Campur Sari Tujuh Laras. apa aku kurang hati apa
Yuda. Nggih. Pagelaran kados dalu menika kula panjenengan pentas tidak bisa sukses tanpa hadirnya para pemirsa atau penonton. Oh nggih, penonton Nggih, semuanya. leres. Makasih semuanya. Nggih. Matur nuwun Bapak Ibu rawuhipun. Tur ora gayeng meneh nek tanpa para kanca-kanca bakul sing melu mengais rejeki bengi iki. Wonten Oke. ngajeng punika. Mugi-mugi dagangane laris, Laris. batine akeh. Amin. Alhamdulillah. Mila kangge kanca-kanca mengki saged nyambut damel bareng-bareng mbok menawa kersa wungon malih tanggal 27 Juli wonten Polres Kota Malang. Polres Kota Nah, Malang. sing rada cedhak rene tanggal 5 Agustus Nggih. ana ing Wonten kantor Bupati Blitar Blitar. Kanigoro. Nggih. Kanigoro. Layangan melih. Nggih. Wis. Wah. Wijo laras nek, Dik. Dadi Nggih. awake dhewe iki ditimbali piyayi melu golek rezeki ning kanca-kanca bakul ya melu rezekan. Golek Amin. rezeki, melu. Mas, Nggih. aku tak perang sedelok ya, Mas. Nggih. Monggo Engko dherekaken. ditutuk ning nggon gara-gara sing luwih gayeng meneh. Siap, monggo. Ya. Dherekaken. Nyonyoknya.